Yuk. Yuk. Ayo mancing. Oh, saya tak Besok jenguk. di galang karo Acep. Oke, tak jenguk pancing sik ya, Sam. Yo, ayo mancing wae, yo. Kae gaane Acep karo galange. Ada iya kae. Ayo sama yo. Yo iwak rasa isa. Ora irane iwak. Piye iki mancing ora. Do poli wae cah. Nang di desa kok ae. Yo engko jam 3-an wae mancing ke. Oh yo yo. Ayo dah, lek spot sing ngene iwak wae. Oh yo, gas yo. Nah, tapi tak ana iwak iki ta. Ayo ayo bali wae gek engko poli. Oke, yo yo yo. Ayo. Ora ana iwak kok. Ayo ayo. Wes urip bisa poli ya, ta? Yo. Gak poli. Yuk, yuk Kang. Apa? Oh ya, saya tak nembung awakku sik ya, ta. Kamu wis nembung awakku lah, lak tapi ra oleh bengi, Cak. Yo. Kita kangen to. Aku arek cerita to. Aku lak ngerti cah bapak-bapak niku to. Nah, malah tak biyoke ora tak. Ya, terus ki yang Walak engko Mas. Walak. iki. Wis, men gak ayo poli wae. Wis yo poli. Iki ning Bagong, ayo gak poli wae. Yo ayo. Wis tambah. Kame. Ayo Gong poli bareng wae. Ayo, yo. Nah. Kenapa ya? Kok mau walat, apa tenan wong tiba. Pas pasing dong. Ngetop Ora pernah. Piro lu? Tapi bohong. Piro lu? Yuk.